Ayo. Mangga. Gonggominan. Ngapa? Disuk-suk ae aku tekan kono nggo. Nggonmu ki lho teko kono nggone. Aku nang kene iki mepet. Lah wong wedok iku demenang. Oh iya ya. Ras terkuat di bumi ya. Iya. Pokoke renek sing iso ngalahke wong wedok. Lah iya. Ya nyatane kaya Mas Jalu ki ya. Sewengi utuh ang-ung. Heeh. Bojone nang omah numpak sepur kelinci, senam. Ayo. Awitane goleke ya sapa? Nggih, wong lanang kudu diapusi kok. Ayo. Ya. Oh. Iki pasanganku mawar Yuk memanikmu monggo.
Terima kasih wah Mbak Eva jos ya Mas. Alhamdulillah. Saya